Eh, nombanap nggih ngising jebule. Yo mus Pak Jaluk kon ngenoke ngarep omah jare. Elek ngarep omah iki banget. Jare banap elek ge ngising bar. Banget mus. Kepetuan banap jebule nggih nganune ngarep. Kayut rambutane. Nang pojokan. Pak Bali Pak Bodo jare sampean banan. Kayak banap nggih ndodok kayak mak de. Kon medio ke ngarep omah jarene. Nah bangun rung rampung jarene banap yuk. Ha